Tika musti kaning rasa urip sejatining urip kang mahanani gelar kulung kang gumelar aning alam dunya kang bisa mumpuni rasa sedarum iku gemblenging rasa mumpuni rasa sekalir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua dan rahayu, rahayu, rahayu. Para sutresna ingkang minulya, sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah paring berbagi informasi ingkang manfaat inggih menika informasi babagan ilmu hakikat, babagan ilmu batin, babagan ilmu kasampurna urip, lan babagan informasi ingkang manfaat lan migunani kagem gelar lan golong gesang kita wonten ing alam donya. Mugia pepanggihan kita tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala inggih menika saking Gusti ingkang Maha Kuwasa, inggih menika Gusti ingkang Maha Suci lan Gusti ingkang Maha Rahman lan Maha Rahim. Para sutresna, ing edisi menika kita sampun mancik edisi 013 inggih menika temaipun ing 2024 Indonesia kemungkinan muncul srengenge kembar. Lah, srengenge kembar kala wau wonten inisiale huruf G. Pramila wonten ing edisi 013 menika monggo kita kupas apa bener 2024 mengko Indonesia kemunculan ana srengenge loro kembar. Nah, menika ingkang badhe kita bahas ing edisi 013. Pramila mugia bahasan kita ing edisi khusus sak menika saged tetep anatosaken manfaat migunani lan mahanani dumateng gesang kita sedaya kangge anggelar lan anggulung gesang wonten ing alam donya hingga tansah pinaringan anugerah hidayatul hidayah saking Gusti ingkang Maha Suci inggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo saderengipun membahas, monggo kita wiwiti pembahasan menika pertama kalian bacaan basmalah bismillahirrahmanirrahim. Angkaping kali ini monggo kita resapaken kuncinipun piyambak-piyambak sesarengan. Sumangga Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah, kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, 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 tentrem. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget miwiti bahasan 013 kelawan bacaan basmalah ugi miwiti ing edisi 013 kelawan rasapaken kuncinipun piyambak-piyambak secara sesarengan kala wau. Mugia Gusti ingkang Maha Suci inggih menika Gusti ingkang Maha Kuwas inggih menika Allah Subhanahu wa taala inggih menika ramanira piyambak inggih menika Gusti ingkang Maha Gesang tasih paring kanugrahan ingkang langkung agung sehingga kita mangke pembahasan awal edisi 013 hingga akhir kala wau mangke supados saged tetep anatosaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga lan saged tetep anebihaken tumindak ingkang luput lan saged tentremake liyan lan saged paring manfaat dumateng liyan pepadang dumateng liyan. Para sutresna, keng menapa kukuh damel tema
peluang munculnya srengenge kembar ing 2024 wonten Indonesia sesarengan pilpres kala wau saged dumunung wonten angen-angenipun kukuh. Ceritane piye? Nah, menika asbabun nuzulipun saged medal angen-angen srengenge kembar 2024 ing Indonesia menika. Pertama, kukuh secara tidak langsung mengikuti berita wonten ing media ingkang saling simpang dan siur, khususipun lembaga survei. Ingkang pertama, tigang lembaga survei ingkang nomor setunggal, lembaga Arus Survei Indonesia ingkang gelar survei pun nggih bulan Juni sedaya menika, ingkang ngedalaken hasil survei yang bisa dikatakan mungkin mengejutkan masyarakat. Pilpres tasik dangu 2024, 2021 sampun bermunculan lembaga survei. Nah, kukuh ngesampingaken motif ataupun tendensi dari survei-survei kalau wau, nang tetep kukuh sebagai praktisi ilmu hak kedah tetep migatosi kelawan porsinipun kukuh piyambak inggih menika tetep menika tasih menggunakan angen-angen dereng dipun sesaring kalian laku menggunakan rasa jatinipun. Nah, lembaga Arus Survei Indonesia menika ing bulan Juni 2021 ngedalaken hasil survei ingkang paling atas inggih menika urutan pertama menetapkan inisial P dengan hasil survei 12,5%. Lajeng urutan nomor kali menika inisial A hasilipun 5,7%. Lajeng nomor 3 inisial P malih inggih menika hasil survei pun 2,3%. Dan yang urutan keempat inisial I hasil survei pun 1,3, dan urutan kelima AR inisial AR hasilipun 0,9%. Dados cekakipun menurut hasil survei Arus Survei Indonesia menika calon terkuat presiden untuk 2024 kategori survei ini pun yang menghendaki kurang lebih 12,5% menika didapat bakal calon ingkang kagungan inisial P. Ingkang nomor kalih hasil survei ini pun 5,7% didapat calon ingkang kagungan inisial A. Lajeng ingkang nomor 3 hasil survei pun 2,3% didapat oleh calon yang punya inisial P dan N, PN. Lajeng ingkang nomor sekawan hasil survei 1,3% didapat calon ingkang inisialipun I. Ingkang nomor gangsal hasil survei pun 0,9% didapat oleh calon yang punya inisial AR. Lajeng ingkang lembaga nomor kalih inggih menika Parameter Politik Indonesia, hasil survei ini inggih tetap nyaring gangsal calon nanging wonten calon ingkang kegusur. Kangrengan hasilipun ingkang nomor pertama tetap calon ingkang inisial P menduduki posisi teratas hingga ranking pertama, hasilipun 18,3%. Lajeng inisial A hasilipun 7%, inggih menika kedudukanipun nomor kali. Ingkang nomor 3 nipun inisial PN hasilipun 1,7%. Lajeng inisial I kalian inisial AR boten mlebet kegusur. Lajeng lembaga survei ingkang nomor 3 inggih menika Publika Survei. Publika Survei ingkang ngrangkum 5 ranking teratas. Hasil survei pun ingkang nomor pertama tetap inisial P dengan hasil survei 16,7%. Lajeng nomor kali ini pun inisial A dengan hasil 3,2%. Nomor 3 inisial PN hasil survei 0,7%. Lajeng inisial I nomor sekawan boten mlebet kegusur. Lajeng ingkang nomor gangsal inisial AR mlebet nanging hasil survei 0,5%. Dados kesimpulan dari ketiga-tiga surveyor lembaga survei kalau wau, ranking pertama kalian ranking kedua jejekaken hasil ingkang ranking pertama inisial P. Lajeng ingkang nomor kali inisial A. Lajeng inisial PN mlebet namung 2 kali tetap urutannya ketiga. Lembaga survei Arus Survei Indonesia hasil inisial PN 2,3%. Lajeng lembaga ingkang nomor kali Parameter Politik Indonesia inisial PN nyepeng 1,7%.
Lah ingkang terakhir Year Publica menika inisial PN nyepeng hasil survei 0,7%. Artosipun minim sekali. Lah menika hasil survei. Lajeng wonten media online CNN Indonesia menika menyinggung percaturan calon tua dan calon muda. Dengan hasilipun satu lembaga arus survei Indonesia tetap hasilnya calon inisial P menduduki ranking pertama dengan hasil survei 12,5%. Lajeng urutan ingkang nomor kalih kategori ketua umum tetap panggah inisial A yang menghasilkan hasil survei 11,3%. Lajeng yang kategori kepala daerah yang muncul di situ adalah untuk arus survei Indonesia adalah inisial ANS dengan hasil survei 9,3%. Kepala daerah yang lain masih belum muncul. Dan hasil survei yang kedua dari lembaga parameter politik yang dilakukan juga bulan Juni, bulan 5 sampai bulan 6 dengan hasil percaturan calon tua dan calon muda, ingkang ranking pertama tetap diduduki oleh inisial P dengan hasil 18,5%. Lajeng muncul nama kedua inisial JJ, nanging hasil survei pun boten dicantumaken. Lajeng ingkang urutan nomor 3 inggih tetep ANS. Hasil survei boten disebutaken. Kedudut dari simpang siur media yang sudah melakukan warna-warni maneka survei menika, puku akhiripun angen-angenipun kedudut. Lah kedudutipun sakjatosipun kuku seharusnya lenggah matrat menggunakan kunci, lajeng menggunakan singkir, lajeng pawuling, serta akhiripun dipun pungkasi kalian mijil nitebreksa. Kenging napa kedane harus dilenggahaken kados ngoten rumiyin? Keranten menika babakan njaba digawa menjero, koko mboten nindakaken menika rumiyin. Karanten napa supados njaga netralitasipun tetep kukuh murni sebagai praktisi ilmu hakikat atau praktisi spiritual yang tidak berpihak kepada manapun. Senalsa tetap mencoba netral kalau wau angen-angenipun kukuh kedudut. Nah kedudutipun muncul kalau wau menika nang mboten saged damel patokan keranten muncul saking angen-angen. Kok ndelalah muncul srengenge loro kok 2024. Lah inisialipun muncul repote kok sak inisiale muncul inisialipun nggih G kalau wau. Dadi perkiraan mangke 2024 menurut angen-angenipun kuku yang tidak tersaring menggunakan kunci, singkir, paweling, mijil, nitibreksa, nanging hanya menggunakan angen-angen sepintas kalau wau muncul inggih kula dadosaken tema sak menika. Muncul srengenge loro kembar di 2024 peluangnya. Ngapunten. Nah, munculipun kok ndelala kembar, inisiale padha gene. Nah, dados menika justru pertanyaan yang menggelitik. Sapa iku sejatine kok srengenge kembar? Lamuno angen-angene koko mau bener. Lamuno angen-angen kala wau salah ya wis dianggep ae angen lalu. Soale napa? Mboten melewati saringan kunci, singkir, paweling, mijil, nitibreksa. Namung kedudut saking angen-angen kemawon. Lah, nanging supados saged nglenggahaken babagan kala wau namung kagem mewarnai ngimbangi hasil survei kala wau uga saged ngaturaken menika kageme para putra Rama cawe-cawe babagan gelar kepareng kemawon sebatas ora gawe tumindak ingkang luput kagem gecolane dhewe. Lah keranten koko kadung kedudut angen-angen kok metune angen-angen kala wau peluang 2024 ku muncul srengenge kembar inisiale G. Nah menika mungkin nggih saged dados daya pacu, mungkin bisa akan merubah peta politik atau mungkin bisa jadi merapikan peta politik. Nah, kukuh tetep ngaturaken bilih kala wau tasih gak kasaran kedudute angen-angen dereng tersaring kali laku
kunci, singkir, paweling, lajeng disaring terakhir mijil niti preksa dereng kuko lampahaken menika. Keranten menapa? Keranten menika babagan politik kuko tetap memberikan batas jarak. Supados napa? Tetap netral. Bilih kuko terlanjur ngaturaken angen-angen sing ngantos kedudut kala wau, lah menika kan boten nyebutkan nama. Inggih boten menyebutkan mendukung ini dan itu, supaya mengimbangi hasil survei yang mengandalkan akal itu. Senaosa menika kedudut angen-angen inggih menika termasuk ndunungi akal, nanging supados saged nglengkapi warna survei kala wau. Mugi-mugi nggih saged tetep bermanfaat kangge tujuan nyernakaken tumindak ingkang luput. Lah khusus ingkang kukebakas ing wonten edisi 03 dosa menika sumangga para putra tetep ngasah mahananing kunci, mahananing singkir, mahananing paweling, mahananing pemijil kita menika kejernihanipun, puncara sucinipun ngantos das pundi mboten napa-napa panjenengan cobi ditindakaken. Toh Rama inggih nate dawuh ngendika nggih sabda wonten sabda dawuh ing pangidhawanipun Rama nalika sawijine dinten Rama kerahuhan setunggali putra ingkang berkeluh kesah bilih piyambakipun diimpeni ketinggal tiang sepahipun sampai 3 hari berturut-turut mimpinya sama. Lajeng isi mimpinipun salah setunggali putra kala matur kok ningali ayahipun ingkang sampun sumare utawi sampun tilar donya menawa kok ketinggal dipun rantai. Lenggah dipun rantai. Kraut pasuryanipun sedih mekaten. Pramila menika matur dhateng Rama, dos pundi menika Rama sak jatosipun. Rama namung ngaten kemawon dhateng. Wis lek ngono ndang lenggah ngunciya, nyingkira, lajeng pawelinga terus niti priksa. Banjur sak bibare Rama dawuh mekaken setunggale putra kala ingkang sawan lajeng nindakaken. Sak beberat pun nindakaken ingkang dipun dawuhaken Rama kala wau. Putra kala wau lajeng diaturi Rama, "Wis saiki nitya priksa maneh. Apa sing jenengan tingali?" Lajeng sak bibare nindakaken napa dawuh Rama, setunggale putra kala wau ningali bilih sampun boten ketingal malih tiyang sepahe ingkang dipun rantai kala wau. Amargi sabibaripun ngunci, singkir, pawelang lajeng nitih priksa, lajeng dipunaturi Rama nyampurnakaken bapak-bapakipun kala wau ingkang sampun tilar donya. Sabibaripun nyampurnakaken Rama matur, "Wis saiki nitih priksa maneh. Apa sing jenengan tingali?" Lajeng tunggale putra kala wau nindakaken apa ingkang didhawuhi Rama, ibar nitih priksa ditingali kok boten wonten sapuan. Bapakipun boten ketinggalan dirantai, nanging tempatipun tasih ketinggal sampun resik. Lajeng setunggali putra kala matur dhateng Rama, "Lajeng menika apesipun dos pundi Rama?" "Wis ateges bapak jenengan sampun sampurna. Niku buktine sampun boten ketinggal kerantai malih. Pramila jenengan jembaraken pun penggalih." Kados putra kala wau akhiripun matur nembah nuwun sang dhateng Rama lajeng nyuwun pamit kelawan ayem-ayeme penggalih amargi menapa sampun boten ningali bapakipun kerantai wonten setunggali tempat ingkang boten dikenal. Monggo panjenengan piyambak laku Wahyu Panca Gaib menika mahardika sebatas bukan untuk kangge tumindak ingkang luput panjenengan tindakaken. Tidak apa-apa. Minimal untuk menambahi, melancarkan, melandaskan, menajamkan rasa jati kita latih ingkang sering. Nah, babagan ingkang kuku aturaken damel tema ingkang sak menika inggih menika 2024 Indonesia berpeluang muncul srengenge kembar. Lah inisiale G. Nah, menika dereng kuku lenggahaken kelawan kunci, singkir, paweling lajeng nitih priksa. Amargi menapa menika urusan politik. Mangke nggarai lek terus kadung dimijilno muncul temenan paling kecondongane ada. Menawi namung angen-angen nggih sepintas mawon kuku namung informasiaken. Nah kangge perbandingan utawa kangge rujukan monggo sesami putra saged membuktekaken nanging kersa panjenengan sebagai informasi terbuka atau tidak menika terserah sak kersa panjenengan. Menawi
Kuko mbok dereng wantun nglenggahaken kalian lampah kunci singkir paweling lajeng dipriksa babagan menika. Cukup kedudutan angen-angen niku kemawon ingkang dados patokan utawi melengkapi warna yang ada. Nah, kageng sedaya putra saestune ajaranipun Rama Semana menika yang pokok wanci kunci singkir paweling mijil terus prasyaratipun untuk nindakaken keempat yang lain kalau wau harus punya piranti naminipun asma. Sebatas para putra karena sudah peparingan asma sampun kendel dilangkah kalau wau kemawon tetep panjenengan latih diasah rasa jatinipun. Setiap babagan ingkang nemahi dhateng gesang kita monggo dicoba disaring kangge pertama tujuanipun pokokane nyirnakno tumindak sing luput, yang kedua ngelatih tajame rasa jati kita. Lah biasanipun kalau sudah sering melatih rasa jati kita akan secara otomatis mulai bisa menjaga trapsilanipun laku. Otomatis menika kedudut piyambak. Lajeng kita menika nggih selalu menata rasa jati menika laku welas asihipun apa maneh pangumbahing raga kita tambah nemen oleh disiplin jagane. Lah mulung ing rasa menika mboten hanya menggunakan mijil niti priksa kemawon. Banyak hal yang bersifat bunga-bunga laku dari Wahyu Panca Gaib menika antara lain ingkang nate kuku aturaken ing edisi 0 sekawan welas mulung ing rasa baik dharma batin utawa dharma tetulung dharma bakti. Sajatosipun tasik kata kangge nangani kesurupan, kangge migatosi nggone iki angker ya apa iku wonten, kangge ngusadani nggih wonten, kangge nyampurnakaken nggih wonten. Lajeng mijil ngagem sedaya asma-asmaipun sukma ingkang dunung wonten lapisane raga kita nggih saged. Menika kangge napa? Kangge metani sedaya misteri kehidupan yang kita alami di sehari-hari. Bisa kita menggunakan itu. Nah, hanya saja kita ini alat tertutup rasa fanatik yang berlebihan, maka kita dalam menggunakan Wahyu Panca Gaib ini hanya terbatas, semakin dipersempit sehingga apa? Dharma bakti kita ini kepada orang lain atau kepada sesama makhluk semakin juga kecil, sehingga manfaat kita sebagai tanggelian nggih malih tambah sempit. Pramila ibar edisi 013 mangke menawi koko mboten janji nggih badhe berbagi sedaya mulung ing rasa ingkang saged ngginakaken Wahyu Panca Gaib menika napa kemawon badhe kula bagiaken. Mugi tasih saged netesaken manfaat miguna lan pahanane dumateng gesang kita sedaya. Yang menapa koko menika kedang ngaturaken babagan mulung ing rasa kala wau. Amargi menapa kita senaosa laku nggulung utawa lagu nunggal suci, tapi yang nyata kita ini hidup di dunia nyata, dunia kasat, dunia gelar. Jadi babakan gelar kita tidak boleh mengesampingkan begitu saja. Sementara kita berkoar-koar, ojo gurung percaya lek isih tembung jare. Lah, tapi iku gawe pelamisi lambe hae, tapi tidak didunungno hakikat murni. Semua babakan itu bisa dihakikatkan. Ilmu hakikat itu ilmu yang kalau ungel-ungelnya sanepane aja dipercaya lampun durung dinyatakno, lan aja dilakoni lamun gurung ira mangerteni. Itu ungel-ungelane. Jadi dengan kata lain ilmu hakikat itu harus bisa ada pembuktian memang. Pramila kuko menika di samping Wahyu Panca Gaib inggih laku tarekat Islam pun naminipun Satoria, karena itu juga ilmu tarekat yang hakikat. Jadi di samping Wahyu Panca Gaib kuko inggih laku tarekat Jawa papan tulis tanpa papan kasunyatan inggih laku. Amargi napa? Dua tarekat Jawa Wahyu Panca Gaib dan tulis tanpa papan kasunyatan kok tersarujuk kalian ajaran Islam. Kalian antara kesatoria dados mengerucut dadi ke satu titik untuk ketauhidannya. Akhirnya napa kuku mboten kuwatir lek nyimpang, karena sama untuk ketauhidan ketuhanannya itu gato. Jadi wonten ing edisi 013 menika monggo
para putra sami-sami ikut mewarnai warna-warna baik dunia politik, tidak apa-apa, bukan untuk tujuan yang luput loh ya. Lengkapi karena berbagai media survei sudah berlomba-lomba menebar hasil survei lah. Itu juga akan tidak berimbang kalau kita tidak melengkapi, meskipun itu masih dudut angen-angen kuku aturaken. Jadi kok gawe angen-angen kok kedudut metune lambang. Peluang 2024 itu peluang metu srengenge kembar, inisiale G. Lah, keranten kok mboten nyebut nami. Mugi-mugi menika mboten tumindak ingkang luput. Tapi saged mengimbangi survei yang mulai sekarang hingar-bingar banyak lomba-lomba lembaga survei. Dan notabene hasilnya nanti juga mirip-mirip juga akan banyak melesetnya. Nah, monggo menika misteri ingkang PR ingkang kuku aturaken sinaos muncul saking angen-angen 2024 itu kemungkinan ana muncul kembar bakal calon itu, entah itu calon presiden atau calon wakil presiden itu ada srengenge kembar lah, inisialipun G. Monggo dipun kupas. Sebatas kita bukan untuk tujuan tumindak luput, untuk melengkapi warna-warna yang sudah terlanjur ada. Mugi menika boten kelebet tumindak ingkang luput lan kita tetep saged tansah eling lan waspada. Elingipun kita tetep saged njaga kuncara suci kita, tetep anetesaken manfaat kagem liyan, tetep tentrem lan nentremaken kagem liyan. Nah, ingkang kala kuku aturaken para putra, monggo kita tetep senantiasa nglatih mengasah rasa jati kita semakin tajam supados napa untuk mewasesoni, mengawasi, mewaskitani sedaya kahanan ingkang dumugi wonten kehidupan kita mboten kaget, tetep tenang tansah eling lajeng ginakaken napa sarana gaib ingkang sampun kita cepeng menika. Pramila mbok bilih wonten atur lan info ingkang kirang patrap sila ingkang kuku aturaken nyunggungi pangaksami, mugi kita tansah sami saged njejegaken laku anyirnakaken tumindak ingkang luput sehingga gesang kita tetep saged manfaat kagem liyan, kagem pepadha makhlukipun Gusti. Kirang langkunge kuku nyunggung pangapunten, matur nuwun sanget wigatosipun sugeng pepanggihan malih ing edisi 03 dasa setunggal ing saklajengipun. Matur nuwun sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.